Wangsul ya. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitu an ahdura dzikra maulidin nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam mithlama nawa aslafunas solihun wa biniyati ta'zimi syahri wiladatin nabiyyi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa biniyati ziyadatil iman wa taqwa wal mahabbah wal qurbi ilallahi ta'ala wa ilar rasuli Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa aslafinas solihin wa biniyati ittiba'ir rasuli Muhammadin sallallahu alaihi wasallam zahiran wa batinan fil qawli wal fi'li wan niyyah wa biniyati annallaha yuhassinu akhlaqana wa adabana wa biniyati annallaha yarzuquna an-nadhara ila wajhil habibi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam yaqadatan wa manaman fid dunya wal akhirah wal barzakh wa huwa radin anna wa ala kulli niyatin solihatin fi khairin wa lutfin wa afiyatin wa salamah niat ingsun nekani peringatan maulid Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kados niatipun para ulama salaf lan kelawan niat ngagungaken wulan kelahiranipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lan kelawan niat tambahipun iman lan taqwa lan mahabbah lan peparek dumateng Allah Ta'ala lan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lan para ulama salaf lan kelawan niat anut sunnah Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam ing dalem zahire lan batine ing dalem niate ucapane lan penggawene lan kelawan niat muga-muga Allah bagusi akhlak tata krama kita
lan kelawan niat mugi-mugi Allah paring rizki kita saged sami-sami ningali wajahipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ing dalem wayah sadar lan turu ing dalem donya lan akhirat lan alam barzakh lan hale Kanjeng Nabi ridho dumateng kita lan kelawan sedaya niat kang bagus-bagus kanthi selamat. Al-Fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Puniki kula waos mahalul qiyame riyen mangke dipapakalin donga lajeng mangke kula terangaken masalah Maulid Nabi. Allahumma shalli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Fahtazal 'arsyu taraban wastibsyara wasdadal kursiyyu haibatan wa waqara wamtala'atis samawati anwara wadajjatil malaikatu tahlilan wa tamjidan wastighfara subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Walam tazal ummuhu tara anwa'an min fakhri wa fadlih ila nihayati tamami hamlih falamma ishtadda biha talq bi'idni rabbil khalq wada'atil habib sallallahu alaihi wasallam sajidan syakiran hamidan ka'annahul badru fi tamami mahallul qiyam sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad ya Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika ya Habib salam alaika salawatullah alaika ya Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika ya Habib salam alaika salawatullah alaika asyraqal badru
misbahus suduri. Allah ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, sholawatullah alaika, ya Habibi ya Muhammad, ya arusal khafiqaini, ya muayyad ya mumajjad, ya imam al-qiblataini. Allah ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, sholawatullah alaika, marhaban marhaban ya nurul aini, marhaban marhaban jandal husaini, marhaban marhaban ya nurul aini, marhaban marhaban jandal husaini, alimus sirri wa akhfa, marhaban marhaban mustajibud da'awati. Allah marhaban, Rabbi farhamna jami'a bi jami'i solihati. Sallallahu ala Muhammad, marhaban. Sallallahu alaihi wasallam, marhaban. Sallallahu ala Muhammad, marhaban. Sallallahu alaihi wasallam, marhaban. Rabbi faghfir li dunubi ya Allah, bibarakatil hadi Muhammad ya Allah. Rabbi faghfir li dunubi ya Allah, bibarakatil hadi Muhammad ya Allah. Tala'al badru alaina min daniyatil wada, wajaba
الحسين مرحبا مرحبا صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد يا ربي صل وسلم يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك اللهم صل على سيدنا محمد وولد صلى الله عليه وسلم مختونا بيد العناية مكفولا بكحل الهداية فأشرق ببهائه الفضاء وولد صلى الله عليه وسلم مختونا بيد العناية مكفولا بكحل الهداية فأشرق ببهائه الفضاء وتلقى فارس وسقوط الشرفات ورمي شياطين من السماء بشوب المحرقات ورجع كل جبار من الجن وهو بصولة سلطنته ذليل خاضع لما تألق من سناه النور الساطع وأشرق من بهائه الضياء اللامع حتى عرض على المراضع اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين جعلنا الله وإياكم من يستجيب شفاعته ويرجو رحمته ورافته اللهم بحرمة هذا النبي الكريم وآله وأصحابه السالكين على منهجه القويم اجعلنا من خيار أمته واسترنا بذين حرمته واحشرنا غدا في زمرته واستعمل ألسنتنا في مدحه ونصرته وأحينا متمسكين بسنته وطاعته وأمتنا على حبه وجماعته اللهم أدخلنا معه الجنة فإنه أول من يدخلها وإنزلنا معه في قصورها فإنه أول من ينزلها وارحمنا يوم يشفع للخلائق فترحمها اللهم ارزقنا زيارته اللهم ارزقنا زيارته في كل سنة ولا تجعلنا من الغافلين عنك ولا عنه قد رسنا اللهم لا تجعل في مجلسنا هذا أحدا إلا غسلت بماء التوبة ذنوبه وسترت برداء المغفرة عيوبه اللهم إنه كان معنا في السنة الماضية إخوان منعهم القضاء عن الوصول إلى مثلها فلا تحرمهم من ثواب هذه الساعة وفضلها اللهم ارحمنا إذا سرنا من أصحاب القبور ووفقنا لعمل صالح يبقى سنه على ممر الدهور اللهم اجعلنا لآلائك ذاكرين ولنعمائك شاكرين ويوم لقائك من الذاكرين وأحينا بطاعتك مشغولين وإذا توفيتنا فتوفنا غير مفتونين ولا مخذولين واختم لنا منك بخير أجمعين اللهم اكفنا شر الظالمين واجعلنا من فتنة هذه الدنيا سالمين اللهم اجعل هذا الرسول الكريم لنا شفيعا اللهم اجعل هذا الرسول الكريم لنا شفيعا وارزقنا به يوم القيامة مقاما رفيعا اللهم اسقنا من حوض نبيك محمد صلى الله عليه وسلم شربة هنيئة لا نذبأ بعدها أبدا
واحشرنا تحت لوائه غدا اللهم اغفر لنا به ولآبائنا ولأمهاتنا ولمشايخنا ولمعلمينا وذوي الحقوق علينا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك مجيب الدعوات وقاضي الحاجات وغافر الذنوب والخطيئات يا أرحم الراحمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. Alhamdulillah kanten wau waosan Maulid tiba niku saking kula pendhataken saking Maulid tiba nggih sing pas mahalul qiyami mawon niku sangat singkat sekali masyaallah. Sakjane nggih diwaos lengkap sakjane. Nah lek diwaos lengkap ya sak jam setengah. Ya iso dadi 2 jam barang nek gawe lagu-lagu ngoten. Nggih sakjane Maulid niku jenengan kan sebagian ngasto majemuk Maulid niku nggih. Majemuk Mawalid. Niku kan kumpulan dari maulid-maulid. Enten Maulid Ad-Dibai ten mriku enten Maulid Barzanji nggih enten. Lah niku umpami jenengan waos kados biasa mboten usah ngangge lagu sah niku mboten napa-napa. Jenengan biasa mawon. Umpami kaya wau ya Nabi salam nggih apa nggih. Ya Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika ya Habib salam alaika shalawatullah alaika mboten napa-napa. Piyambak-piyambak nggih. Dadi tenan dalam. Wow. Dalam monggo nggih lek pas wae jumeneng nggih jumeneng. Nek pas mahalul qiyam saged jumeneng monggo. Nek mboten saged niate mawon jumeneng. Nah, umpami kok ngapunten jenengan umpami lagi gerah. Sakjane yo pengin ngadeg wong pas mahalul qiyam lak panggonan ngadeg nggih pas ngadeke nek saged jumeneng nggih monggo jumeneng kangge hormat. Tapi nek umpami mboten saged nggih niate jumeneng wonten mawon. Dadi diwaos biasa. Kula wau injing khataman kali, burda kali Maulid tiba. Insyaallah mangke badhe ngatamaken sedasa Maulid mangke. Napa enten Barzanji, enten Dia Ulami macam-macam. Enten Sibtud Duror macam-macam. Mangke diwaos biasa mawon. Nek diwaos lagu ya suwi. Nggih, lha niki kan mergo sareng-sareng ben semangat. Nggih, terus kula terangaken nggih tentang Maulid niki. Dados ngawontenaken Maulid Nabi monggo mawon. Bahkan sangat dianjurkan. Mangke kula aturaken tentang manfaat-manfaat. Nek saged niku saben dalem, saben masjid, saben musala, saben panggonan apa mawon termasuk kantor, pabrik napa mawon. Niku diwaosaken Maulid Nabi. Nggih, ngangge niki wau kitab-kitab sing ngoten mau. Ya meskipun mboten sedanten ya sebagian pas nopone ngoten. Kangge mbarokahi panggonane. Mangke masyaallah manfaate kuwata sanget. Nggih, minimal niku. Termasuk lare-lare TPA niki dalam minggu-minggu niki kula gadah planning insyaallah ngantos 2 minggu atau 3 minggu niki mangke lari-lari didamel model mulutan terus lari-lari. Cuma ya gak ono bancane. Ya, lah gak ono donature. Ya wis, mau aku niat mulutan ngono ae. Lek sing apik ya ana jajane sing apik. Nek mboten enten nggih mboten napa. Jenengan tanggep buayu niki pun ping 3 niki, Bang. Ping kalih nggih. Kapanane kula damel rohatil. Sing gampang-gampang lari-lari rohatil atyaru tasyaddu filayalil maulidi wa bari'un nuri yabdu mimmaani ahmadi. Ini lho Abdullah nama ayahnya, Aminah ibundanya, Abdul Muthalib kakeknya, Abu Thalib pamannya, Khadijah istri setia, Fatimah putri tercinta, semua bernasab mulia dari Quraisy ternama. Inilah kisah sang Rasul yang penuh suka duka,
Inilah kisah sang Rasul yang penuh suka duka, yang penuh suka. Niki pun ping kali pertemuan niki. Nabi mangke kula teter terus niku. Dadi mantun niku kula kengken nyepengi nikune diwaos terus sampai lari dadi apal. Sampai merasuk. Mangke nek iku pun kali diparingi soal lari-lari niku, paringi soal asmane abahe Kanjeng Nabi sinten? Siapa nama ayahnya Nabi? Siapa nama ibunya Nabi? Ngoten dikenalno karo Nabi, karo keluargane Nabi, karo perjuangane Nabi. Niku kan rohati niku paling cekak lho, paling enak kangge lari-lari. Mangke nek niku pantun, mangke damel sing syairan bulan Maulud. Bulan Maulud, bulan yang mulia, bulan lahirnya Gusti Nabi kita, tanggal 12 Isnin harinya, waktu fajar shadiq itulah lahir. Rumiyin pun kula paringi fotokopian nih, mbok saiki dadi bungkus gorengan Pak. Nggih, wis nate jenengan kula. Oh iya, alhamdulillah. Niku mangke kangge ngulang TP iki. Niku nggih ngenalno keluargane Nabi, garwane sinten mawon, putrine sinten mawon, pamane bibike. Terus kathah lah mangke perjuangan termasuk perjuangan. Nah niku kangge napa niku mengenalkan lebih dalam kecintaan kepada Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ten zaman sing kaya ngenten niki lare niku kudu diteter minimal saulan iki lah. Minimal saulan iki diteter masalah mulutan. Masalah tentang ngenalno nabine. Soale lare-lare ngapunten nggih, Bu. Ngapunten niki terpengaruh ten pundi napa ten omahan napa ten sekolah napa ten pundi niku omongane tambah rusu-rusu. Lare-lare niku. Lare-lare gak lanang gak wedok padha. Nggih, dadi dikei ngonten niku kangge menghapus kebiasaan. Meskipun senajan to lare niku dereng dosa memang. Tapi lek niku dimbarno lak dadi karakter nggo. Dadi nggih dadi kebiasaan. Mangkene nggih ngapunten nggih kula nggih kalih Bu Ayu kalih Bu Tutik nggih mboten saged minimal maksimal wong kita niki gak mulang mek sak jam tok. Maksimal paling sak jam tok lho, setengah sekawan nanggo setengah gangsal. Sedangkan lari-lari ten daleme ten sekolah ini ku waktune luwih akeh. Makane kita nggih berusaha lah insyaallah. Pun sami-sami ikhtiar. Nah niku lari-lari niku kula adakaken mulutan terus kangge niku ngenalno lagu-lagu tentang Nabi, tentang soal-soal niku larine ben ngerti, ben paham kali perjuangan. Pun terus manfaate ngawontenaken maulutan. Paling boten kapanane kula nge-share status nggih sebagian mungkin wonten sing ningali. Kula nate nulis minimal niku wonten 13 minimal. Enten 13 manfaat faedah ngawontenaken mulutan kados ngenten niki. Sing pertama niki minimal lintune kuwatah kula pendhetno saking kitab lintune mana niku kula pendhetno saking Quran, saking hadis beberapa hadis kali saking kitab Anatul Talibin tok niku. Niku empun 13 niku. Sing pertama niku ben kita tambah cinta, tambah kangen kali Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita niku Bu nggih ngapunten. Mboten menangi Kanjeng Nabi, mboten ketemu Kanjeng Nabi ten donya. Kita lair niku Kanjeng Nabi pun mboten wonten. Lah aja sampai kita mboten kepanggih ten donya, aja sampai mengko nang akhirat yo gak ketemu Kanjeng Nabi. Lah dalane ketemu niku cinta riyin ngono. Mergo Nabi ndhawuhaken la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilahi min walidihi wa waladi wan nasi ajmain. Kudu cinta riyin nang Kanjeng Nabi. Lah lek gak kenal Nabi apa cinta Nabi? Lek gak kenal Nabi apa anggene kangen kali Kanjeng Nabi kudu dikenalno riyin, nggih. Nomor kali kita niku nyeritakno Kanjeng Nabi bolak-balik. Meskipun senajan to mungkin cerita niki tentang Kanjeng Nabi jenengan pun sering kepireng, tapi mboten napa-napa terus diceritakno terus. Ben kita niku saged meneladani, nggih, mendhet uswahe Kanjeng Nabi. Karena sing saged ditiru tindak lampahe Nabi niku ten Quran namung kalih.
Nabi Ibrahim kali Nabi Muhammad. Mergi nek sing nabi liyane kan Allah nek nyeritakno nabi liyane niku kangge ibrah, kangge tulodo, kangge conto, kangge angen-angen ngoten kok. Mboten kudu ditiru. Tapi nek nyeritakno tentang Kanjeng Nabi Ibrahim kali Kanjeng Nabi Muhammad kudu ditiru. Lah, oleh kita saged niru kan kudu ngerti sik ceritane ya napa. Lah, ngerti ceritane Kanjeng Nabi niku salah setunggale nggih ngawontenaken momen ngenten iki mulutan. Senajan to mulutan niku sakjane mboten nenten wates wektune. Bah jenengan mulutan wulan Rabiul Awal, napa wulan Ramadan, napa wulan Syawal, sedaya wulan sepanjang tahun jenengan dadosno mulutan sah mboten napa-napa. Mboten napa. Cuma niki kangge ngeling-eling. Lho pas wulan iki lho Kanjeng Nabi lahir, ngoten lho. Pas wulan dadi lari-lari niku ben saged ngertos memahami langkung nemen. Kanjeng Nabi kan ten Quran disebutaken laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Kudu ditiru. Lah oleh kita saged niru kudu ro critae sik. Nah, kudu diceritani kan tentang Kanjeng Nabi. Sing ditiru napane syariate. Oh, salate Nabi ya napa? Posoe Nabi ya napa? Sabare Nabi ya napa? Syukure Nabi ya napa? Srawunge Nabi kalau para sahabat karo garwane ya napa niku sing diceritakno. Mangkane dawuh Mbah Hasyim Asy'ari, nek ana acara kok mulutan, judule mulutan, tapi isine kok maksiat, isine kok kemungkaran, wajib ditinggal. Sing ditinggali mboten mulutane, tapi mergo ten lebete enten kemaksiatan. Lah, syarate iso diarani mulutan niku nek ten lebete nyeritakno tentang Kanjeng Nabi diwaosaken. Lah kita iku maosaken critane Kanjeng Nabi. Jenengan pendet saking buku sejarah napa tarikh-tarikh utawa sejarah-sejarah Kanjeng Nabi ngeliyan mboten napa-napa, mboten kudu basa Arab ngoten niku. Cuma para ulama ampun damel ngoten niku pun diselipi kare doa-doa, karo sholawat-sholawat, karo pujian-pujian terhadap panjenengan. Sehingga selain kita ngertos sejarah kita nggih oleh ganjaran muji Allah, zikir. Wau kan itu zikir jenengan mboten kerasa wau. Moro-moro tahlil wa tamjid wa istighfar subhanallah walham. Iki lha apa dibawa subhanallah. Nah, niku kan mboten ngertos konteke kan tapi kan dijak wiritan, dijak zikiran. Terus kita niku ngawontenaken mulutan ngeten nggih, ya istilah kaya mbancaki Nabi. Nah, syukuran mbancaki Nabi bunga. Jenengan anak putrane wae lahir lah remen sanget nggih. Seweneng putune lahir seweneng. Dibelani budal, "Anu Bu iki nganu adik wis pembukaan." Yo tak rono tak budal rono. Ojo lahir sik, ojo lahir sik. Aku tak rono. Wes dibelani nang masa ditunggoni. Ibu kula niku krungu bojo kula awal lahiran niku niki wis ngelarani ya. Budal saking Surabaya nginep karo dulur-dulur gak sida lahir. Saestu nunggone, Dam. Gak lahir-lahir, Dam. Nggih, Bu. Ya terus piye napa? Ya ibu tak mulis. Tangi Surabaya pun nyarter sembarang. Oh akhire balik ten Surabaya. Oleh seminggu kula telepon. Niki nglarani lairno sik ae. Engko kasih done. Lho nggih. Dadi kita nu lahire putra, lahire keluarga, lahire putu seweneng sampai dibancai. Sampai nek mriki enten bancai napa Bu nek mari bayi lahir niku? Raya. Nek tenetan aja dilokno lho nggih, brokoan. Nggih. Dilokno dari sapi. Oh intine bro bancaan. Mboten napa-napa. Nah, ngonten mawon diadakno bancaan. Lah kita niku mringati ngemut-ngemut lair Kanjeng Nabi, wetone Kanjeng Nabi nek Jawa istilahnya. Nah niku yo bancaki Kanjeng Nabi. Kanthi senang, kanthi bunga. Nek jenenge bancaan ana jajane, lek gak ana ya gak apa-apa. Lek gak ana gak apa. Gak usah gak apa-apa. Gak usah ditokno sik. Gak usah ditokno sik. Kula mek critani kita urut. Enak ya ora apa-apa, ora enak ya gak apa-apa, wis garing-garingan ngene. Ya sik wis cukup lah. Terus lajeng nomor gangsal, kita ngawontenaken mulutan niku ben iman kita tambah kuat.
nggih, iman kita tambah kuat. Karena ngenten Bu, syahadat enten kalih nggih. Syahadat enten kalih. Enten syahadat tauhid, asyhadu alla ilaha illallah, enten syahadat rasul wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Niki nek kita imane nang Allah tok, asyhadu alla ilaha illallah tok gak sah. Nggih, mboten sah. Jenengan ten salat niku nyebut asmane Kanjeng Nabi, gak disebut asmane Kanjeng Nabi salat rasa. Nggih mboten. Ten salat niku lak nyebut asmane Kanjeng Nabi, asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammad. Niku lek gak disebut ten tahiyat akhir niku ping 5 dalam sehari semalam ora sah. Maka kita niku kanggene Maulid Nabi nggih ben iman kita tambah mantep ben kuat. Yo iman nang Allah, iman nang Kanjeng Nabi. Kula tangleti sakniki. Secara kronologis, secara urutan, boten secara keutamaan lho nggih, ampun salah paham. Secara urutan tiyang kafir Quraisy niku iman ten Kanjeng Nabi sik napa iman ten Allah sik? Ayo. Wong kafir Quraisy awal-awal Nabi dakwah niku wong-wong niku percaya nang Nabi sik apa percaya nang Allah sik? Nang Nabi sik. Wong kafir Quraisy niku kudu diketokno sosok nabine sik. Nabi gak tau mbujuki, Nabi wonge nek ngomong dawuh napa-napa mesti jujur, ngelakoni apa-apa mesti bener, wonge sae. Niku kan figure Nabi sik. Baru kemudian ketika Nabi dapat risalah terus dikandani iman nang Allah. Mergo sing nuturi Kanjeng Nabi, sing dawuhi Kanjeng Nabi, sing sampun dilihat kesehariane wong apik, nembe mereka purun iman nang Allah. Padahal mereka mboten sami-sami kita, mboten ningali Allah. Tapi saged iman mergo sing ngandani niku Kanjeng Nabi, sing figure, sing sosoke niku temenan, jujur, ora tau goroh, tiange terkenal sae. Nah, jadi secara urutan memang Nabi sik. Kita percaya nang Nabi sik, baru jenengan lek ngapunten dikabari tiang-tiang enek berita nopo ngoten dikabari. Enek Raffi Ahmad kape teko nang gedangan umpama lho dikandani sing ngandani tangga sampean sing senengane gawe rusuh umpama kira-kira jenengan percados mboten? Ora percaya embel. Tapi nek sing sanjang iku tiyang sing sampean percaya contone Mbah Lurah umpama ten situasi rapat sing penting terus sanjang mergi desa kita niki kepilih sebagai desa teladan mantun ngenten kita dirawuhi Raffi Ahmad saking Jakarta. Percatos mboten? Lah nggih, tergantung sing ngandani. Lah kita niku dikandani Kanjeng Nabi iman ten Allah, kandhani kongkon iman ten Quran mergo sing sanjang Kanjeng Nabi. Nah lek kita mboten ngertos yok napane Kanjeng Nabi mboten saged kita iman ten Allah nyantol mboten saged. Lajeng niki langsung kula waosaken mawon. Niki tenggene kitabe I'anatut Thalibin Ad-Dimyati niki kula sebutaken. Bismillahirrahmanirrahim. Qala Al-Hasan Al-Basri. Al-Hasan Al-Basri niki tabi'in. Enek sing tenggene media sosial ngomong ulama salaf gak tahu mulutan jari sopo. Gak terima ulama salaf. Para sahabat tabi'in niku mulutan. Sahabat tabi'in mulutan, cuma carane beda-beda. Tapi intine mulutan. Kula pun nate nulis niku pun. Ten ngene Sahih Muslim. Kali ten ngene Sahih Ibnu Khuzaimah. Kitab Sahih niku diceritakno sahabat niku kumpul-kumpul. Terus ditanggeleti kali Kanjeng Nabi. Ayo lapo iki? Kok kumpul-kumpul lungguh-lungguh nang kene. Nganu Kanjeng Nabi kita muji Allah, mensyukuri Allah, kita diparingi niat apa? Diparingi nikmat Islam, diparingi nikmat jenengan. Jenengan enten ten mriki, lahir ten mriki, beto agama Islam, kita syukur saged medal saking kafir Quraisy, saking kekufuran. Terus Kanjeng Nabi sampean wallahi niate ngene iki nggih Kanjeng Nabi. Terus Kanjeng Nabi ndawuhaken, aku sakjane gak mencurigai sampean, tapi aku nembe mawon di petuki kali malaikat Jibril.
Terus malaikat Jibril beto rahmat kangge sahabat-sahabat. Lah aku gak ngerti sahabatku mari nglakoni apa kok iso oleh rahmat. Dilalah mergo sahabate kumpul-kumpul niku wae. Kaya kita ning kumpul-kumpul muji Allah, zikir ten Allah, kale mensyukuri nikmate Kanjeng Nabi. Ulama salaf nggih dawuhaken. Qala Al-Hasan Al-Basri qaddasallahu sirrahu. Waduttu law kana li mithla jabali Uhudin dhahaban la ang faquhu ala qiraati maulidir Rasul sallallahu alaihi wasallam. Terus Imam Al Hasan Al Basri, umpama nek aku dikei duwe emas sak gunung Uhud, bakal tak gawe sedekah kanggo mulutan. Qala Al Junaid Al Baghdadi, Imam Al Junaid Al Baghdadi nggih ndawuhaken, man hadara maulidar Rasul kaya ngenten iki. Sapa wong nekani mulutan wa adzama qadrahu lan ngagungaken derajate Nabi. Faqad faza bil iman, mongko teman-teman pikantuk kabegjan kelawan iman. Kita ngawontenaken mulutan, iman kita tambah-tambah. Qala Ma'ruf Al-Karhi iki ulama-ulama sedanten iki. Qaddasallahu sirrau. Man hayya sapa wonge siap-siap li ajli qiraati maulidir Rasul kangge mulutan. Siap-siap nyiapno apa to aman nek ana panganan. Wa jama'a ikhwanan ngumpulno kanca-kanca. Lho ki lho maca tok lho. Wa auqada sirajan lan ngurupno lampu-lampu. Wala bisa jadidan nganggo klambi anyar-anyar. Wa ta'attara wa tajammala nganggo wangen-wangen, nganggo bagus-bagus. Ta'ziman li maulidihi mergo ngagungaken mulutan. Hasyarahullah ta'ala yaumal qiyamah ma'al firaqil ula minan nabiyyin, bakal dikumpulno Allah kali para nabi ten kene dina kiamat. Wa kana fi a'la iliyin, panggonane ten kene dhuwur. Terus dawuhe malih waman qara'a maulidar Rasul, sapa wonge maca mulutan kaya niki wau. Ala darohima ing ngatasi dhuwit. Oh nggih kula wau kesupen ngilmuntaken jenengan ngasta dhuwit mboten? Betul. Nah, kula mboten njaluk aja. Kula mboten. Niku nek saged kan wau pun diwaosaken mulutan. Niku disimpen ten ngene sela-selai dompet napa ya napa niku dicampur karo dhuwit liyane. Nek saged sing niku ditengeri aja sampe dienggo blonjo. Nggih, aja sampe dienggo blonjo. Niku gawe narik kanca-kancane. Ya wis nyilih kancane, nyilih kancane. Duit sing mari dienggo mulutan, mbok 2000, mbok 10000, mbok 100.000. Niku napa bakal narik kanca-kancane. Ampun dienggo blonjo, kenakan sing anu blonjo nggo. Niku Kang mergo oleh barokahe mu. Lah niku wau lho, kula waosaken. Sapa wonge maca mulutan ala darohima ing ngatasi dhuwit dirham. Nek saiki dhuwit deluang niku. Maskukatin fiddotan kanat kanat au zahaban, baik rupa emas utawa perak nggih. Wa khalatatil kadarohim ma'adarohim ukhra. Ukharu dicampurna karo dhuwit liyane. Mari diwacana mulutan dicampurna waqa'at fihal barokah. Bakal ana barokahe, bakal ketiban barokah. Wala yaftakiru sahibuha, lan sing duwe ra bakal fakir. Wala tafraghu yadu bi barakati maulidir Rasul sallallahu alaihi wasallam. Lan tangane gak tau kosong nyekel duit mergo barokahe mulutan. Percaya karepmu gak percaya karepmu. Wa qala al Imam Al Yafi'i Al Yamani, man jama'a li maulidin Nabi, sapa wonge kok ngumpulno mergo mulutan, ngumpulno ikhwanan kanca-kanca. Wahaya alan nyiapno to aman ing panganan nek ana. Wa ahla makanan lan ngresiki panggonan, wa amila ihsanan lan agawe bagus. Nah niki ihsanan iki agawe bagus napa maca Quran saged, napa maca sholawat saged. Wa sara sababan lan piyambake dadi sebab likira ati maulidir Rasul, mergo piyambake sing ngobraki mulutan kaya kula wau. Nggih. Iya kula sing anu ae. Ba'atsallahu yaumal qiyamah, bakal dibangkitna Allah dina kiamat ma'as siddiqin wasyuhada wasolihin, dibangkitna kali para syuhada siddiqin syuhada solihin. Wa yakuna fi jannatin naim, dipanggono Allah ten gene swarga naim.
Wa qala asiri asaqati, masyaallah niki dawuh para ulama sedanten, mboten kula sing ngomong niki, para ulama. Dawuh siri asaqati, man qasada maudhi'an sapa wonge budal teko dalem niate nekani panggonan sing yukra'u fihi maulidun nabi, kape diwacana maulid nabi. Makane wau kan WA mangke ngaose mulutan. Faqad qasada raudatan min riyadil jannah, maka piyambake sakjane ten dalem pinuju mriki niku mboten ten nggene Masjid An-Nur, tapi pinuju ten nggene raudatan min riyadil jannah. Gini ku ten nggene taman swarga. Li annahu ma qasada dzalikal maudhi illa li mahabbatir rasul. Mergo panggonan niki wau dituju mergo mboten enten lintu niate mergo mahabbah cinta kepada Kanjeng Nabi. Wa qad qala alaihi salam, man ahabbani niki dawuh Kanjeng Nabi. Sapa wonge sing cinta aku kana ma'i fil jannah, mongko bakale karo aku nang ndung swarga. Qala Sultanul Arifin Jalaluddin Asyuyuti sing gadah tafsir niku. Imam Asyuyuti gadah tafsir daca ulumul masyaallah kathah kitab ini. Fi kitabi Al-Wasail fi Syarhi Syama'il ma min baitin. Nah niki sing kula dawuh aturaken mau. Ora ana siji omah, au masjidin utawa panggonan, au mahallatin au masjidin utawa masjid, au mahallatin utawa panggonan termasuk musala, termasuk kantor nggih, pabrik napa. Quri afihi maulidun nabi sing ten lebete panggonan wau diwacana mulutan, illa hafatil malaika kejaba panggonan iki diungkepi malaikat. Bi ahli dzalikal makan penduduke panggonan niku wa ammahumullahu birrahmah, kali Allah disokno rahmati Allah, wal mutawquna bin nuri yakni Jibril wa Mikail wa Israfil masyaallah wa qirbabil wa ainail wasofun wal para malaikat sami mubengi panggonan iki termasuk malaikat Jibril. Wal qurubiyun fa innahum yusalluna alaman, para malaikat niku wau macakno selawat, tapi selawat iki selawat istighfar nggih. Macakno istighfar kangge kita sing dadi sebab liqiraati maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Niku kuwatan iki. Dawuh Kanjeng Nabi, wa ma min muslimin quri'a fi baiti maulidun Nabi illa rafa'allahu taala al-qahtu wal waba wal haraq wal afat. Omah niku nek diwacakno mulutan, dawuh Imam Asyuyuti, nek diwacakno mulutan niku terhindar saking balak belai, saking coba, saking balak belai, saking kerem, saking kobongan, wal baliya wan nakawa make, wal bughdu wal hasad, termasuk terhindar dari sihir, ainusu wal lusus, terhindar dari maling termasuk. An ahli dzalikal bait. Fa idza mata nek wong iku mang mati sing maca mulutan, hawanallahu taala jawab mungkarin wa nakirin, dikei contekane jawaban mungkar nakir. Wa kana fi maq'adi sidqin inda malikin muqtadir, dipanggono Allah ten ngene panggonan sing mulya. Kuwatan iki. Niki halamane 300 pira? 300 sekawan ngantos 300 swidak gangsal. Ten ngene iki tapi ana tutul iki. Mangke dipadosi. Nek sok maca niki, jangan maca nek saged. Wis kana harokate. Kana maknane gundul. Nah, makane putrane dipondokno cek pinter. Pun ngoten nggih. Enten sing ditanggletaken pun wis pokoke kita yakin mantep nggih. Wulan iki kita damel mulutan terus. Monggo ten Husnul Khotimah niki sampun mangke umpam. Oh alhamdulillah, mbuh malah barokah. Wow beto yatra ten mriko. Nah duweke iku disimpen. Nah. Duh. Digo susuk tambah. Wah niku digo jimat Wah niku nggone barokah mulutan Nggih. Atau ngenten mawon mboten napa. Mangke jenengan ten dalem niku wau lho jenengan waos piyambak. Jenengan waos piyambak mboten napa-napa. Jenengan waos piyambak sak kuwate jenengan. Saking kitab niku jenengan pendeti pundi sing jenengan kiat. Nek sedanten nggih syukur alhamdulillah, lek mboten nggih jenengan pendet sedanten duwe dicawisno nggih atusan ewu 50.000. Totoe kabeh, celukun kancamu kabeh. Oh nggih, ditotoe kabeh. Engko bapake diuling, dhuwit iki aja dienggo. Anake dhewe dhuwit iki aja dienggo. Wis. Iki kangge narik kanca-kancane. Ngoten nggih. Mugi keten manfaat. Boten senang lho. Pun nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asr
innal insana lafi khusr illal ladzina amanu wa amilus solihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.